Sayyidul istighfar di antara kata-katanya tetap abu ulaka bi ni'matika alayya. Gusti apapun kula niki makili kita loh ya, tidak makili Kanjeng Nabi. Tentu kalimat itu dari Rasulullah. Anggap saja yang baca kita. Ini penting dalam ilmu hadis. Ya Allah, apapun salah saya, wau kula teng terminal teng napa delok itu oke niku salah Gusti. Tapi kula ditakdir gak nganti zina. Kanggo wong biasa-biasa ngene iki ora nganti zina iku top. Tapi aja terus delok terus iki cerita wae. Dadi delok istighfar tapi ra nganti zina alhamdulillah. Bar delok tok ya istighfar tapi ra takok nomere iku alhamdulillah. Artinya ada sisi nikmat lah. Wong rai pas-pasan wae kok saleh ngono kan top ya. Ora top delok top ra nganti terus e lho. Terus orang dulu itu biasa ngerasani tiang tidak cocok, tapi kalau ketemu itu ya hormat. Karena ngerasani ini bentuk loyalitas sama ahadits Rasulillah supaya tidak diriwayatkan dari orang-orang yang tidak adil. Inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Tapi dia secara pribadi nggak ada masalah karena setiap orang selain Nabi tentu punya salah. Nggak masalah. Kita hormat orang yang punya utang nggak bisa nyaur nggak masalah. Tapi ya sudah dirawi hadis untuk tukang bodoh nih. Nanti kalau ini kola Rasulullah, sing utangi ku, utangnya ra nyaur kok kola Rasulullah. Sing camah iku Kanjeng Nabi. Ya orang dulu itu bisa melakukan seperti itu bisa. Makanya ya ini agak unik ya. Jadi ini cerita-cerita sing dialami napa Imam Sinten Bukhari. Terus ketika beliau ada orang minta ngaji khusus karena merasa anaknya raja atau orang kaya atau sing donatur. Iku duka. Beliau ngendikan la yasauni an akhussa bisama iqaman duna qaumin. Saya tidak bisa. Ini semuanya umatnya Nabi, kemudian saya hanya ngajar 1-2 orang. Hanya karena dia anak pejabat atau orang tertentu tidak bisa. Kalau kamu mau ngaji, ikut ngaji umum. Terus jenengan ini misalnya so salam templek teng kula 1 yuta. Gelem ra gelem ya ngaji umum. Gak salam templek ya Allah, gak ngaji ya Allah. Sementing ojo terus pepeh bayar ngajine khusus Gus. Ojo ono wong liya. Ben sing pinter kula tok umat Nabi liyane giyoblok kabeh. Mboten purun, Imam Bukhari ngoten mboten purun. Terus la yasauni niki kula waca iki. Padahal niki anake raja. Ana Khalid bin Ahmad Khalifah Ibnu Thahir sa'alahu ayaqdura manzilahu fa yaqra at-tarikh ala auladi famtana min dzalik. Wa qala la yasauni an akhussa bis sama qauman duna qaumin. Jadi intinya niku Imam Bukhari akhirnya mboten apa? Kersa. Lalu niki cerita keramat-keramatipun Imam Bukhari. Imam Bukhari niku selain kualifikasi hadis sesuai al-jarh wa ta'dil, niku setiap hadis niku disolati. Beliau adus sholat 2 rakaat, memanfaatkan perangkat rohani. Jadi beliau kualifikatif ya, al-jarh wa ta'dil ini rawi layak. Misalnya ada orang soleh khusyuk nang masjid terus. Biasanya problem wong soleh ora tau ngaji iki mboten purun. Iki soleh tok paling nang masjid pelarian. Niku kan kathah tiyang wiridan ning masjid takok kok betah ning masjid. Nek ning omah ono sing ngamuk ning ngene mboten. Malah pengurus-pengurus takmir masjid ya ali nek crita kula niku sakniki kuwadah Gus, tiyang teng masjid itu suwi-suwi. Dadi mlayu ning masjid iku perkarane kudu ngising, ning omahe WC-ne elek ning masjid apik. Lho nu bar dhuwur turu, ditakoki takmir kok turu ning kene ning omah ora ono kipas angin ning kene ono kipas angin. Niki mboten suudzon, suul yakin kathah sing ngoten niku. Dadi ini mun sak dhuwure suudzon. Wong kula Imam Bukhari wae salah ra Allah. Engko njuk sepuro pengenan. Tapi itu cerita. Makanya Imam Bukhari ngendikan ana wong adil tapi ora tak jaluki riwayat. Mergo tidak diketahui dia yujalisu ahlal ilm sama dengan madzhabnya Imam Malik. Karena ilmu itu butuh dikonfrontasi, butuh misalnya Nabi ngendikan ini kok dohire tanafi mbek niki, daure kok ta'arud. Itu kalau ahlul ilmi ngerti duduk perkaranya. Singkat cerita Imam Bukhari itu pede meriwayatkan hadis setelah banyak orang mimpi Rasulullah niku liwat ditututi Imam Bukhari. Iku fawwah ma akhta aqdama hukudame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus delamaan yang pernah diinjek Rasulullah niku mautia aqdami Rasulullah sing nate diinjek qadami napa Rasulullah. Itu Imam Bukhari persis di situ. Akhirnya ulama tahu itu maknanya betapa persisnya beliau ketika meriwayatkan hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada lagi orang mimpi, ini kita kitab Fathul Bari. Imam Bukhari itu betul khirbah. Khirbah itu semacam peso kecil
Yadzubu anhu itu kalau ada orang melukai Nabi, dia yang bela-belain supaya orang itu tidak bisa melukai Nabi. Dan itu ditakwil oleh ulama bahwa beliau yang nanti akan mensortir al-ahadits al-maudu'ah, dibuang semua, enggak boleh dinisbatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane itu jasa-jasanipun Imam Bukhari. Terus ketika beliau mau kapundhut, Imam Bukhari ketika mau kapundhut itu tertib sekali. Saya banyak membuktikan baik secara bacaan maupun nyata. Orang-orang soleh itu kalau mau kapundhut itu tertib. Mulane sampai nak kapundhut aja selonang-selonong. Nak mati itu sing tertib. Sing rapi lah, tertata. Kalau cerita sedikit, bapak kula niku selawase niku tiap tahun nilai kula teng Jogja. Ibu mboten pernah memamitkan saya sama ketua tempat kerja kula. Niku bapak tidak tengkene kula Jumadil Ula niku saya tak pamit mbek kancamu, guru-gurumu, kanca-kanca kowe mulai ngenteni aku. Terus bapak Recep kapundhut. Mbah Mun juga gitu, saya menyaksikan sendiri mau kapundhut itu uang dititipkan ke Subab. Iki aku nak balekno, nak aku ora balik wis bagi dulur-dulurmu. Beliau di pesawat ngendikan Gus Yasin, "Tenan Gusin aku tahlili." Ternyata di Mekah kapundhut. Itu contoh-contoh kapundhut yang tertib, beretika dan berperadaban. Nah Imam Ghazali luwih parah malih, parah kramate mboten parah masalah. Engko mbok potong dadi geger. Niku badhe kapundhut itu tuku kafan piyambak. Tuku kafan. Terus kanca-kanca sing perjalanan 3 hari karena dulu enggak ada pesawat. Ora ono WA. Niku diundang. Tolong dirangkas ning nggonku ya. Ketika beliau kapundhut itu orang yang perjalanan 3 hari enggak ada yang terlambat. Ditakoki, "Kenapa kamu enggak terlambat?" "Saya sudah diundang 3 hari yang lalu." Nanti aku tuku kafan terus badhe niku badhe subuh salat terus ya mbake cara Jawa nggih agak selonjor terus adike diceluk ali ya bil kafni aku jupukno kafanku. Terus diambung terus beliau ngendikan ala ridho bil intiqal ila malikil mulki pun kula ridho pindah teng alame jenengan Gusti, maksudnya kapundhut. Ya terus kapundhut. Jadi adike ya ora ribet tuku kafan, ora ribet tuku. Saiki ya ana persiapan tapi gaya-gayanan tok kuburane wis digawe. Terus gaya mergo larang kawasane iku elit. Niku mboten keramat niku sembrono niku. Lah Imam Bukhari nggih ngoten badhe kapundhut tuh wali-wali angkatan beliau ku dipeni. Desane piyambake jenenge Khortangka, napa bacane Khortanak mboten ngerti. Pokoke kawasan Uzbek karena itu ejaan Soviet. Sauni-unimu lho waca Khortangka, cek Khortanak, cek apa ngono lho. Sing maca penting aja waca demaan karena tulisane kok sik. Niku wali-wali ngipi ketemu Rasulullah teng pagar desa, teng pojok, teng pintu gerbang. Wali-wali tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau di sini?" Antaziru Muhammad bin Ismail. Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Apa tak jak bareng. Terus wali-wali ini tangi krungu kabar Imam Bukhari kapundhut. Nama beliau kan Muhammad bin Ismail. Jadi akhirnya wali-wali ngerti. Jadi ya badhe kapundhut iku ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula waca nggih, tak waca Arabe. Engko nek mboten paham nggih muni amin wis ngene. Mboten santai mawon sampean. Kula niki mumpung dadi wong saleh mergo nderekaken kersane Habib Bidin. Ya kadang saleh, kadang ora, nek ora saleh ya istighfar wis gampang. Urusan mbek pangeran niku gampang, ribet urusan mbek manusa. Wis yo sepuro yo kadang gremeng ya. Tapi ora usah kaget, ya apike manusa kalah apik mbek pangeran. Pangeran wis Ghafur kok manusa kok Ghafur kita yo ora lah wis biasa wae ngoten. Gampang urusan mbek pangeran ya. Ya cara kaidah fikih kan ngoten. Haqqullah mabniun alal musamaha. Urusan mbek pangeran iku gampang. Nah, urusan mbek manusa ruwet ya. Sing dawuhe ahli niku wis derene. Niku fakta apa pengalaman ya? Pengalaman apa fakta? Pengalaman. Niki kanca kula wali ahli Al-Habsyi. Nggih boten enten perkembangan mulih mbek kula ya ora jelas ya. Oke kalau waca ya. Akhbarona Muhammad bin Makki sami'tu Abdul Wahid bin Adam at-Tawasis yaqul ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi wa ma'ahu jama'atun min ashabihi wa huwa waqifun fi mawdi'in fasallamtu alaihi faradda alayhi assalam faqultu ma wuqufuka huna ya Rasulullah qala antaziru Muhammad bin Ismail falamma kana ba'da ayamin balaghani mautuh fanadhartu fa idzan huwa qad mata fis sa'ah allati ra'aitu fiha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Monggo nggih nak badhe kapundhut sing tertib nggih.
Habib Ali bin Utsman kabari Habib Bidin ya Ali Al-Habsyi ya Muhammad kondo-kondo sik dadi saged takziah nggih. Dadi niki mboten niki ditiru nggih monggo, mboten nggih sae kersane mboten nyaingi Imam Bukhari. Lan kula kadang salah iku ya istighfar, tapi kadang-kadang ya biasa. Nah aku bener terus ora koyo Imam Bukhari, dadi ben salah sithik-sithik, ora ben salah ya tetep salah, sementing gelem istighfar, gelem nak menawa iku dadi tawadhuke kita semua. Tapi yang jelas niku kula suwun kitab ini kitab barokah karena para habaib, para wali semuanya pakai kitab napa? Bukhari. Wau sing didhawaken teng dongane Habib Abu Bakar Segaf Kutub Gresik bahwa ya Allah kita mendengar hadis-hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dan semuanya mengarahkan kita tambah mahabbah kita li taatika untuk taat kepada jenengan. Saya beri contoh satu, betapa hebatnya Rasulullah SAW untuk menjaga kenyamanan kita dengan Allah Ta'ala. Misalnya Sayyidul Istighfar yang tadi baru dibaca. Saya berkali-kali bilang, wong khusuk-khusuk sing berlebihan. Nah istighfar nuwangis koyo-koyo nasi pendek ini mau dosa tok. Saleh bar delok wong wedok ning pertolon nuwangis ora barbar. Oke itu bagus karena eling maksiate. Tapi seakan-akan sifati Allah yang ngasih dia maksiat dan hubungannya dengan Allah hanya ditakdir maksiat. Padahal Allah tadi ngasih dia sholat subuh, ngasih dia sholat duhur, ketemu habaib hormat, ketemu kiai hormat. Reputasi Allah yang baik ini enggak dihitung. Si dihitung salah ini. Sehingga terus dia akhirnya sumpah, nak keterusan itu akhirnya rondo, sama udah terus nulis pokoknya. Tapi kalau Nabi ngajari kita tidak seperti itu. Sayyidul Istighfar di antara kata-katanya tetap Abu ulaka bi ni'matika alayya. Gusti apapun kula niki makili kita loh ya, tidak makili Kanjeng Nabi. Tentu kalimat itu dari Rasulullah. Tapi anggap saja yang baca kita. Ini penting dalam ilmu hadis. Ya Allah, apapun salah saya, wau kula teng terminal, teng napa delok itu oke niku salah Gusti. Tapi kula ditakdir gak nganti zina. Kanggo wong biasa-biasa ngene iki ora nganti zina iku top. Tapi aja terus delok terus iki cerita wae. Dadi delok istighfar tapi ra nganti zina, alhamdulillah. Bar delok tok ya istighfar tapi ra takok nomere iku alhamdulillah. Ora moto terus dikeloni ning kamar. Alhamdulillah. Artinya ada sisi nikmat lah. Wong rai pas-pasan wae kok saleh ngono, kan top ya. Ora top delok top ra nganti teruse gitu. Dan Quran membenarkan model ngono iku, maksudnya membenarkan dimaklumi. Dimaklumi iku artinya yo kelas-kelas ngono iku ayate intastanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukafir angkum sayyi'atikum. Yo kelase lagi ngono. Tapi maksud saya, kowe kudu eling sisi Abu ulaka bi ni'matika alayya. Ya Allah kula delok kok ora zina, ya ora takok nomor. Alhamdulillah Gusti jenengan tesih ngreksa kula. Tapi kok terus wa Abu bi dzambi, tapi wah apa Gusti kula delok bareng nggih sepuro nggih Gusti. Jadi artinya betapa Rasulullah itu ketika mengajari kita istighfar, itu juga bersamaan dengan itu ikrar bahwa nikmat Allah aktsar wa aktsar. Bahwa sisi nikmat Allah itu jauh lebih besar. Makanya di Quran itu tidak ada hanya perintah istighfar, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, tetap ada bihamdi rabbik. Apapun kita ini masih masya Allah. Nah, barokahnya hadis-hadis seperti itu belum hadis solusi. Rasulullah mboten nate dosa, tapi selalu ngasih solusi wong dosa. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tampuha. Berarti bar wong wedok wayu sawangane kok dosa, golek rondo sing welek tuwek kei dhuwit. Mbah, wau kula badhe maksiat niki kafaroe. Engko amen didongakno kaya corona. Muga-muga panjang apa? Artinya itu mboten iki mboten, mungkin nak kula salah ben dikoreksi Habib Ali. Tapi Habib mun terlambat dadi sungkan mesti. Dadi niki cerita, jadi malah ikrare Habib Abu Bakar Segaf, dawuh-dawuh Nabi itu menginspirasi kita. Belum masalah adamul kunuti wal ya'si. Semua orang Islam seluruh dunia itu enggak ada yang putus asa. Meskipun ahlul ma'asi, ahlul kabair. Barokai hadis riwayat syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kalau kita tidak dengar hadis syafaat, wong sing tahu dosa langsung fatalistik, sing tahu salah tahu fatalistik, sak donya iku ora ono sing wani iman. Perkarane kabeh gak ada salah. Tapi barokai syafaati Rasulullah sing diriwayatkan Al-Kutubus Sittah, sing diriwayatkan kitab-kitab sing muktabar. Akhirnya wong wani iman.
Senajan to salah wani iman. Engko arep-arep syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sing ra maca Bukhari soe tiap pidato sholawat salam kunjuk kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang kita tenggo syafaate teng dina sing diarep-arep hubungane mbek Nabi dhewe jarang maca sholawat, sing penting nenggo syafaat. Wis ngono lah sing penting ku ndadekno iman biwujudis syafaat. Nah, niki kitab Fathul Bari tentang Mi'raj dados nabi ku ya manusa ya kadang-kadang ku ya rondok cara boleh dibahasakan ku rondok ra ikhlas. Dibahasano hasud kok kasaran ya rapate ikhlas. Tapi orang ikhlasnya nabi niku barokah. Riyen kita tahu pertama wajib salat ku 50. Nabi Ibrahim di langit ke-6, kila 7. Kalau ora roh persise urutane mergo riwayate beda-beda semene 6 ora semene 7. Mengko ya ora roh dhewe pokoke nek ora 6 ya 7. Coba bantah kula. Akhirnya Nabi Ibrahim jenenge capek. Apa mat diceluk wong pancen bahaya. Dikan salat 50 rakaat. Mendel Nabi Ibrahim, ora biasa bantah. Bareng tok Nabi Musa bantah. Apa mat 50? Dekne asline bantah iku ora kok perkara piye. Asline iku gak krana sak kita mboten. Rodok ngeprekno lah cara Jawa. Piye mat 50? Umatku sing gagah-gagah ra kuat temene umatem. Dadi asline iku yo ora sak kita. Mulane kula rapati utang jasa asline di bab ini karena asline iku terusane inna ummataka la tutiku dzalik. Umatmu ra kuat. Wong Bani Israil umatku sing gandengan gagah-gagah ra kuat temene umatmu. Padahal kita ya nyatane ra kuat tenan, tapi alhamdulillah. Singkat cerita terus rodok terjadi debat kecil. Kanjeng Nabi karena ahsanan nasi khalqau wa khuluqa. Nurut mawon. Matur ning pangeran Gusti khafif anni. Sampai pangeran disudo 5, berarti itu saya pinten? Matur nang Nabi Musa iki abot papat 5. Jaluk ringanan neh. Sampai akhirnya ping 9. Ping 9 berarti 5 ping 9 kalong pinten? 45. Lha sak jenenge Nabi Musa sae. 5 lah cek jaluk neh keringanan. Waduh ana sido. Niku pun ra sidono wajib salat. Tapi pertanyaane lha apa ada Mi'raj jebule ra apa-apa kan ngoten. Itu jasanya Nabi Musa. Baru kayak protes niku 50 dadi pinten? Gangsa. Tapi kalau niki cerita teng riwayat niki teng Fathul Bari kula waca mawon. Ketika Nabi Musa di langit ketiga atau keempat, ini kan dilangkai Kanjeng Nabi. Dilangkai nu nangis. Nangis itu nangis protes. Ditakoki mbek malaikat Jibril, "Kenapa kowe nangis?" Grutu iku gak adil iki. Cah wingi kok ngangkai makomku. Grutu. Akhirnya Kanjeng Nabi takok, "Niku sinten?" "Iku Musa." "Nembe napa?" "Ya nembe grutu." Sing digrutoni sinten? Pangeran. Lah terus pangeran gak piye-piye, gak wis biasa aja. Mboten niku lho mboten gawe-gawe. Nek ora percaya sampean waca dhewe kitabe. Kok eja sithik-sithik. Terus itu. Jadi sampean saged ngecek malih. Misale beda halaman nggih. Apa ya? Bab ya. Babnya ya di bab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki jelas sampean jarang maca iki. Apa ora tahu ya? Jarang ora tahu parade. Para gak nate. Niki kanca kula mulai alit niki teng sarang. Dadi kula niku de kanca Habib Zen, niki kanca mulai alit. Alhamdulillah nganti tuwa ora ono perkembangan ya tetep kanca maksudnya ku. Ya sudah dadi kiai, nak masalah materi udah tambah juga ya. Umat ya tambah akeh, tapi hubungan akrabnya tetep sepo wancet. Engger ketemu ya pikirane ngopi, rokok. Nah kula sono perkembangan ya gak rokok ya termasuk. Tapi kalau cara fatwane Mbah Nafek salah. Rokok cara kowe apa, Hak? Misale ki darani haram, kowe sing salah. Ning dinggon barang haram dobong. Aduh, kelarang. Mboten nate menang. Iki seksine niki. Nah, kula debat mbek Mbah Nafek. Lah iya rokok iku haram, mulane dobong. Kowe nek ndirokok sitok terus mbok yakini haram, rak berarti jek ana terus barang haram. Tapi nek tak rokok kan tak ilangi. Berarti aku ngilangi haram. Mbah atau menang panjenengan. Ya, mana apa. Nah, kalau skala tuwa nurut mawon. Ini alhamdulillah niki majelis kula seneng sangat ditunggoni para habaib saged nderekaken kersane Habibiddin. Kula nggih ora ngrasa paling bener wong dikongkon mawon. Tapi kelirune insyaallah ora nganti 1%, 0,0 sekian persen pantes-pantes sih. Oh, ya kudu ngono. Kula waos nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi sinten? Musa ya.
kesalib Nabi Muhammad SAW, niku nangis. Terus lam azunna ahadan yurfa'u alaiya. Saya itu tidak pernah mengira ada orang diangkat meninggi saya. Gak terima lah. Terus mergo napa? Yasumu banu Israil anni akramu 'ala Allah. Umatku wis kadung yakin nek saya ini yang terbaik kok dilangkai wong ku piye? Kaya kula misale sedarani wong alim alamah terus jebule keliru kalah mbek amang kan yo isin. Tapi bari amang putune Nabi mboten isin kula nek kalah mboten isin. Wis mboten yakin mboten isin. Apa isin kalah ya ora apa-apa. Tapi ini kan jaga imet kan. Misalnya kalau tengkeling terus Ali terus wong ndek kanca ya bidin ini cerita lucu tenan iki kisah nyata. Jenenge Kiai Izzuddin Buntet itu top-top kiai di era itu. Dua santri niku tiang Cirebon asli Jakarta. Jenenge Budi. Ini kanca niku tak sebut jenenge wong cerita lucu. Dia itu bangga dengan kiainya karena orang Jakarta. Iku mergo anggere kiai mbek Kiai Izzuddin ku nyucuk. Bangga nek mergo kiyaine ra ono sing ngalahno. Kabeh kiai sak kawasan kono iku nyucuk. Suatu saat ana pengajian ngaturi Mbah Mun ya Mbah Maimun Zubair. Kiai Izzuddin nate mondok sarang. Bareng wonten Mbah Mun Kiai Izzuddin nyucuk. Niku bocah niku teng tingkat 2. Aduh Kiai ku keok. Gak terima. Karena dia ngukur menang kalah ini pakai nyucuk. Mulane kula tak biasakno nak mbek wong sepuh nyucuk, mbek ben tawaduk. Kuwatirku nak ono wis ben santriku lah aduh Gus Mbak Ki aku wis akeh kelah sementing tawaduk. Lho akhirnya cah niki niku badhe niku pamit boyong mondok teng sarang. Karena dia ada ingin punya kiai yang nyucuk. Oleh meneh aduh kiaiku keok. Niku kiai iki diceritani guyu ra barbar. Yus, aku kalah. Lah iki Nabi Musa iku ya nabi ya manusa. Bareng Nabi Muhammad ngelangkai makome, ya Allah lam azunna anna ahadan yurfa'u alayya. Mbok sampean maca yurfa'u bo yarfa'u wis mboleh. Sauni-unimu lah. Sementing aja yurafi'u aja yarfa. Sauni-unimu lah. Enake apa? Diangkat sak dhuwurku apa? Apa ya sampean maca milih apa ya? Bebas. Apa ya maca yurfa'u. Yurfa'u. Wedi nek mergo ngarepe wong akeh mergo. Sakake kula maksude nak. Akhirnya terus ditanya sama malaikat Jibril, kenapa kira-kira kan? Wahu yasumu banu Israila anni akramu 'ala Allah wa hadza akramu 'ala Allah minni. Ini urusan nama umatku wis yakin saya ini nabi terbaik. Masalah kan cara image. Kaya wong elek pacaran terus kancane luwih ganteng kan ya mriyang kan. Mulane kabeh iku anggere pacaran mesti ngajak kancane sing luwih elek. Niku pengalaman. Masalah kan. Kaya ustad, nang kiai apa kiai ning desa-desa moh ngajak kancane sing luwih alim, masalah ya. Golek penderek sing ora apa-apa lah kira-kira. Kula termasuk ndek nyali, ngaji ngajak ya amang medal ngalim. Kula termasuk kiai ndek nyali. Mbon. Walau kana hadza wahda hana aliyya. Maksudnya nak aku kalah mbek Nabi Muhammad wis gak apa-apa lah, secara pribadi aku kalah gak apa-apa. Oke. Pancen iki sing dipilih aku kalah gak apa-apa. Walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Lho nak antar ketua kalah aku ora masalah oke lah. Lho tekan sak umatku yo kalah, dadi gak trimo. Dadi wong ra trimo iku yo oleh sithik-sithik tapi Nabi Musa wae ora trimo. Terus walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Jadi sampean-sampean iki itu orang yang digugat Nabi Musa. Monggo di Fatihai kersane mboten gugat. Jadi nak pas kalah mbek Nabi Muhammad itu mohon ikhlas ya, tapi bareng kalah mbek antar umat kalah niku gak trimo. Walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Lah niki sing lucu qala Jibril hadza Musa wa ma yu'atibu kanjeng Nabi tanglet wa ma yu'atibu terus sing digumami sapa sing digremi sapa qala yu'atibu rabbahu fika. Lho niki kula maca. Kok nak kurang marem tak seksine ya amang tak kon maca. Yu'atibu rabbahu fika. Qultu wa yarfa'u sautahu ala rabbih ning ngarepe pangeran ya wani papoh ngono gamane cara Jawa iku. Qala innallaha qad arafa lahu khiddata pangeran biasa. Nek ngomong ya rada keras ngene dadi pangeran wis biasa maklumi. Wa fi riwayatin innahu ya'rifu dzalika minhu. Allah kenal banget. Ini jenis wong protes iku wis kenal banget.
Nah ini terus mulai analisis ulama. Qala ulama lam yakun buka umusa hasadan ma'adzallah fa innal hasad fi dzalikal alam manzu'an ahadil mu'minin fa kaifa biman istafahu wa ta'ala bal kana asafan ala ma fatahu minal ajri alladzi yataratta bil ini kan analisis walhasil hakikate Nabi Musa mboten hasud tapi ya serapati siap kalah wae dan niku ya normal wae wong menungso. Semoga nak sampean ra siap kalah mbek kula nggih saged maos Bukhari, saged maos Fathul Bari. Nah, misale kepeksa ya eling salah ya aja eling bener. Tapi sampean kok nantang Quran, Qurane nak salah ditulis sito, nak bener ditulis 10. Mulane kalau nak salah ya kira-kira jek duwe 9 lah. Mergi 10 dikurangi pinten? Setunggal. Tapi mboten penting lah. Sing penting niki kula cerita. Kula seneng mboten krana ngrasa paling bener mboten saged nderekaken kersane Habibiddin para habaib para kiai. Kula posisi makmur diminta kula suwun niki nambahaken mahabbah kita teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi tadi saya minta ijazah Habibiddin karena dapat ijazah dari Habib Salim itu. Salim bin Umar bin Muhammad Asgaf. Ijazah dari Habib Abu Bakar Segaf tentang doa Khatmul Bukhari dan tadi doa yang luar biasa. Jadi saya pastikan bahwa kita seperti ini tuh barokahnya riwayat sahihah. Andaikan kita ngikuti riwayat misalnya murtakibul kabirah itu kafir, orang melakukan dosa itu kafir. Kayak apa umat Islam akan habis karena semuanya yang pernah salah akan merasa kafir dan merasa repot. Ini barokah ahadisus syafa'ah, barokahnya ya pokoknya akhirnya semuanya punya harapan nanti ketemu Allah itu untuk syafaat. Barokah itu harapan mereka tetap jaga iman, jaga kebaikan-kebaikannya. Enak menawa semua itu bisa menghapus kesalahan. Jadi agama ini selalu datang bawa solusi. Oke, semua manusia kulubani Adam khotoun, semua potensi salah. Al-insan makhluk khoto apa? Tapi Nabi ngasih solusinya. Wa'at bi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Atau kalau di Quran innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Dan ini membantu kita, menguatkan kita. Bahkan ada beberapa riwayat yang mangkala lewat dakhalal jannah terus macam-macam wa in zana wa in sarqa macam. Bukan pernah kita tidak pernah mensyariatkan hal-hal yang buruk, pasti tidak pernah. Tapi jangan pula yang pernah buruk kemudian ditutup pintu tobatnya, tidak seperti itu agama. Pintu tobat tetap maftuh sampai matahari terbit dari barat. Imam Bukhari dawuh bismillahirrahmanirrahim. Ma wada'tu fi kitabis sahihi haditsan illa ikhtasaltu qabla dzalika wa shallaitu rak'atan. Terus Imam Bukhari ini enggak pernah menulis satu hadis kecuali sebelum itu disolati 2 rakaat. Terus setelah memenuhi kualifikasi sahih, nggih saya ulang lagi nggih, setelah memenuhi kualifikasi sahih niku beliau niku salat riyin wa shallaitu rak'atan. Dan salatnya niku mboten tangi turu wados riyin. Terus salat niku sayene senajan to jenengan mboten junub niku sayene niku adus junub. Anggap mawon kados dosa. Mboten dosa tapi kados napa? Dosa. Terus memang syarat-syarate salat tobat iku diantaranipun dawuh para ulama ken adus kados adusit yang napa? Junub. Mulane dawuh Imam Bukhari illa ikhtasaltu qabla dzalika wa shallaitu rak'atan. Tentu kita sepakat sebetulnya tanpa mandi itu sudah sah. Tapi kersane ziyadatut tathir niku mandiriin. Wa anil Bukhari qol sannaftul jami'a min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan. Wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Terus kitab Bukhari itu disortir saking 600.000 hadis. Jadi hadis yang berseliweran. Wonten sing hok nu maudhu, wonten sing dhaif setengah dhaif niku disortir saking 600.000 ngantos akhirnya dados 16.000. Nak boten mukarrar niku ngendikane ulama sekitar 6.000. Niku disortir, dikumpulno, diteliti dalam waktu 16 tahun. Ini penting kula aturaken, kula wau matur teng Habib Abdurrahman Segaf. Misale jenengan kancanan wong fasik. Niku aja sampai sampean kancanan niku mergo seneng khadu nafsi ku ampun. Tapi mergo piye-piye Nabi itu tesih saged nyafaati tiyang sing wau sing diwaos bareng-bareng sing kaapiane mu adna min khardalah. Dadi wonten khardalah, wonten sing adna min khardalah.
Ternyata niku nggih diakoni mbek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kita ngancani wong sing macem-macem niku mergo kabeh iku melok berhak untuk syafaatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yen niku syafaati li ahlil kabair min mati. Wau didawakan adna, bahkan selebih kecil daripada napa khordalah. Niku asal gada iman, niku Nabi tetep jeng ben matur teng pangeran, kersane ditokno saking napa neraka. Wau hadis sing diwaos. Terus niki cerita legitimasi. Riyen niki cerita riyen, mboten cerita saniki. Riyen niku ana ulama top, niku sing nyertifikasi mboten MUI mboten kemenak. Tapi langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi misalnya wonten gosip iki kiai top, iki kiai kondang. Niku ulama-ulama sing wali-wali itu terus ngipi ketemu Nabi. Sing kesana Kanjeng Nabi. Nah, sampeyan saiki ngenteni disana Nabi yo taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Nah, kula cerita niki. Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu yamsi. Fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu wa doa Abu Abdillah qadamahu fi dzalikal maudhi'. Dados ada ulama ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi itu menginjakkan kaki di sisi tempat. Lah niku sing pas nate diliwati Nabi, sing diinjek Nabi di delamaan yang sama, di kaki yang sama niku diliwati Imam Bukhari. Artinya hadis Imam Bukhari bener-bener persis kaya sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Terus niku riyen niku nak wonten tiyang rodok-rodok hasud, rodok-rodok ra percaya, iku yo ijek wali, sing percaya iku yo wali, sing rapati percaya wali. Dadi akhirnya sing rapati percaya sing wali iki sing ngelingno Kanjeng Nabi. Riyen ketika kitab Ihya muncul niku sing rapati percaya nggih kathah. Kitab kok tasawuf tok hadise rodok bulet. Lha niku sing nakzir cara pondok keamanane. Niku ngipi ketemu Rasulullah niku dia terus ditakzir. Akhirnya tangi tobat ngakoni Imam sinten? Ghazali. Lah niku wonten ulama malih ngipi. Kanjeng Nabi nate dawuh. Dawuhe cara saiki ra dikontroversi. Dawuhe niku ulama ummati ka ambiyai Bani Israil. Kualitas ulama umatku iku setingkat Nabi Bani Israil. Niku memicu Nabi Musa tersinggung. Wong aku iku nabi kok dipadakno kiai. Lha niku wonten ulama sing ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku pinggire Nabi Musa. Dewe Nabi Musa tenane mosok umatmu iku pinter kaya nabi, kiai yo kiai, nabi yo nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, aku celokno Ghazali. Jadi ya tentu sing pantes diduni Imam Ghazali mboten jenengan. Jenengan wis maca Mabadi' Fiqhiyah mbek ala Ra'sun Sirah ngoten mawon. Ah niku Imam Ghazali rawuh Nabi Musa iku ya unik takok. Cara Jawa niku jenengem sapa? Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Jenengku Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Nabi Musa mulai tersinggung. Ngene kok kaya nabi, ditakoki jenenge ngomong kaya kedawan. Mulai terus Imam Ghazali ngendikan, nak kula matur jenengan kedawan cek pantes wong jenengan manusa. Jenengan nambek pangeran sing ya alamu sirra wa akhfa mau kedawan. Apa iku? Wa matil kabiyamini kaya Musa. Pangeran mau takok sing mbok gawa iku apa sa? Ya jenengan kedawan. Qala hiya asoya atawakkau alaiha wa husyubiya ala ghanami wal yafiha ma'aribu ukhra. Niku tongkat Gusti. Nggih kena tak nggo mlaku-mlaku, nggo jupuk napa godhong wit. Dan terakhir sik muni waliya fiha ma'arifu ukhra, pangeran diterangno dan lain-lain. Dari Nabi Musa iku ya rada piye. Wong pangeran diterangno dan lain-lain. Akhirnya Nabi Musa mantuk-mantuk. Iya, umatem pancen pinter tenan ka ambiya Bani Israil. Imam Ghazali lho niku, mboten jenengan. Tapi riyen niku lazim. Dadi kalau ada ulama top niku dikonfirmasi kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Imam Bukhari niku wonten ulama sing ngipi Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam wan nabiyyu yamshi fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu wa doa Abu Abdillah qadamahu fi dzalikal maudhi'. Terus wonten masalah al-jarhu wa ta'dil. Wonten tiyang niku saleh ra tau maksiat. Terus ngriwayatno hadis
Sakjane nak ndelok saleh iku sae, tapi biasane wong saleh ora pati seneng sinau. Dikandani wong yang ngandel. Ora pati iso suudon sithik-sithik. Padahal ning bab hadis kudu ana al-jarhu wa ta'dil. Iki maca kitab ku tamatan ndi? Zaman sekolah sering munggah apa sering ra munggah. Terus ketika diceluk Gus mergo anake kiai ta mergo pinter kaya abahe. Dikonfirmasi setengah-setengah suudon tapi niku dadekno sae. Lah niki nek wong saleh boten, kandhani wong kala Rasulullah yang ngandel dikandhani apa yang ngandel. Akhirnya dados hadis maudhu. Mulane dawuh Imam Malik, saya ketemu orang saleh 100 di Madinah. Lawi tuminu ala baitil mal la taman. Andaikan dipercaya ngelola baitul mal enggak pernah korupsi. Tapi ma akhadtu minhum al hadis, saya enggak pernah ngaji sama mereka. Lima daya Malik qal laisu min ahli, karena mereka enggak tahu ngaji, mau saleh tok. Sampeyan ning masjid itikaf bariku mulai wis ngono-ngono tok. Bareng maca ya ruwet. Maca hadis anna muadzan am kauman. Muat utawa kaum.